Halur, aku nyampe Mojokerto iki. Ngone kanca lawas. Iki dek pecinta gunung, pecinta alam lah. Iki aku apa nak tempat wisata sing belum pernah dikunjungi wong. Wis iki tuane yo. Nang omahe arek sik. Tempat wisata itu. Wisata Kunang. Wisata apa itu jenenge? Wisata Akar Seribu. Akar Seribu. Iya. Guys, Akar Seribu, guys. Iku wisata anyar rokok emang mesti wis direm, wis menawa pemerintah apa durung apa emang durung tau dikunjungi wong opo piye sih? Iku biyen alas. Alas terus. Alas, alas warono. Biyen ora krono kae. Oh, aman ndurono. Terus kae krono baru mbek masyarakat bersih. Bersih terus saiki? Saiki rame, akhire dikarcis, Bro. Dikarcis? Iya, Bro. Cuma tak corona ini yo, Jek. Sepi. Sepi, Bro. Apik ta Bro ngene? Oh, seru, Bro. Ngene, Bro. Guys, iki pecinta alam opo Mojokerto iki, guys. Iki pecinta alam, pecinta hewan barang. Iki langsung ya, langsung budal ayo. Yo ayo, Bro. Tapi mbek mbek awake Bro gak arep Bro sasar-sasar yo. Oke. Oke. Langsung rono, guys. Ayo, budal. Yuk. Budal, ayo, Bro. Ayo, Bro. Pirang kilo? Sak kiloan. Desa apa jenenge? Desa Bukakan Timo. Desa terakhir iki. Terakhir iki yo. Terakhir. Wisatane opo jenenge mau? Akar Seribu. Akar Seribu, guys. Jarang dikunjungi. Wah, pi guys. Koyo nggo tres tuju, guys. Wah, pi jarang ngeru iki. Jarang sing ngeru iki. Jarang sing ngeru, Bro, yo. Jarang iki bakul duren. Bakul duren, Bro. Ono duren barang, Bro, tak kene, Bro. Tapi kuwe enak iki. Kak usah. Iki kok tres tuju rum jasrine, Bro. Dilibut, Bro. Dilibut ini tak kancanane, Bro. Opo iku laptop si unyir. Oh, gak bolang, Bro. Ya bolang. Bolang, Bro. Iki Mas Riko iki pecinta alam iku, Bro. Mojokerto. Banyune, Bro, bau wening, Bro. Bening, Bro. Bau wening, Bro. Ana sampra, Bro. Isi asri kene. Yo. Yo, Bro, isi asri, Bro. Asri. Uwapik temen kok. Iki bupatine ora, Bro? Hah? Bupatine ono wisata iki. Yo rupane, Bro. Kayak garuk kan ono, Bro. Dengakno aku bupatine, Bro. Yo, yo, dengakno meneh, Bro. Nah, iki wit apokat, Bro. Apokat iki? Apokat. Guys, iki wit apokat, guys. Pek danok ro sing ro apokat. Lah iki wit gareng iki, guys. Wit gareng. Eh, atus gantung, guys. Atus gantung, guys. Kok kene iku tumbuh-tumbane ro wenerno, guys. Sing ku enten ono go akar seribun lah. Apik, Bro, yo. Ono kok ono alas kopi. Alas kopi terus. Alas jeruk, alas jeruk. Alas pinus. Pinus ono. Terus, Mbak, alas heterogen macam-macam. Mbakku nak, Bro, mbakku. Waduh, gak ono. Gak ono. Karena mbakku. Gak ono jagung kae, jagung. Lho, guys, sampe ngono, guys, ijo-ijo. Iki Dodit terus ngono rene. Dodit stand up comedy ku lho. Gak ero sange lho. Iku ngene Dodit apa pedes itu ya. Ha. Kok ero rene, guys? Artis-artis juga, guys. Meneh tak kandhane, tak tumpunane artis-artis. Wis, ikut ana wis. Wis lho, ngene tenan. Apa apa yo. Guys, iki ya tulisane tentok niku. A K A R S E R I B U. Akar Seribu. Lanjut rono iki. Banyune kok bening, guys. Banyune, guys. Sok ngene iki, guys. Banyune, guys.
Karena sampah berat bro ya. Dang bro. Iki hutan jeruk bro, hutan jeruk ini. Kebon jeruk. Guys, banyu nih, bau nih guys, banyu nih guys. Bro, banyu nih diombek ini ya bro? Oh, kena bro. Kena. Ayo coba diombek bro. Bro. Kali le ono kewan iki. Iki jare Mas Riko, Bro, ngono piye? Kali le ono kewan angang-angang iki. Berarti banyune iki gurun tercemar, Bro. Oh, berarti kali ono angang-angang iki. Berarti kali ini jek gurun tercemar, Bro. Bersih ya? Bersih ya. Oh, iya, Bro. Langsung kena, Bro. Dombe kena, Bro. Dombe, Bro. Apa, Bro? Apa, Bro? Guys, tau bene, guys. Iku enak, Bro, iki, Bro. Tapa temen ta, Bro? Tapa aman. Tapa yo. Yo, guys, tuwon iki, guys. Berapa nih? Tahu bener yo. Rasanya enak bro. Aku yang alam bro. Kok sirup kok? Kok enak guys. Tuh. Ini bro, bro banyu ini cok tambah ganteng. Tambah nong. Guys, tambah nong dari Mas Iko guys. Tapi guys, banyunya guys. Bro masih waduh. Oh, api banyunya guys. Atau banyunya solo gerta menong. Istirahat dhisik guys, mau wegel kok. Iki isih kurang ado ta, Bro? Iki kurang 10 menit to. Kurang 10 menit. Nek mlaku terus. Gak tau mlaku guys, kowes lho. Ngombe sik guys. Engko larane berang menit, Bro. Larane istirahat iki. Ya maksimal ya 5 menit. 5 menit ya. Engko lek kesuwen larane marah kesel malah. Bisa tak kepuran barang, Bro. Menat. Tutup gone mati, Bro. Nah, iya. Pokoke apik guys, gone engko apik kok. Wis. Mari kita langsung budal guys. Pokoknya itu naik ya. Guys, iki, itu kelapa ya guys. Itu kelapa ya. Bro, kalau di penak kelapa ini. Ya oleh tapi belok ada uangnya bro. Belok ada uangnya. Kayak tak cukup gak oleh bro. Belok ada uangnya jalan ini. Menurut uang soalnya. Kelapa ya guys. Kelapa. Ini kelapa bro. Nih. Iki bro, apa yang gini? Selada. Selada? Iya, pecel-pecel gak kan ini? Iki? Iya. Nah, ini selada. Iki jenenge selada dari Bos Riko ini. Digawe apa pecel? Dia pecel. Oh, kena iki. Masa bro selada? Selada iki bro. Iki bro selada bro. Oh, pake tanduran ini bro. Oh, sapi kok bro. Sapi kok. Digeret tangguh. Sapi ini wong guys. Kamu digeret. Hei guys, itu lho anak nongko. Apa? Moris. Moris guys. Enak sih nangkap. Aku gak bisa menenek bro. Enak bro. Kuatran ulo nih. Cukup bro, gak tahu bro. Mas bro. Cukup ini guys, moris bro. Gak apa bro ya, cukup bro. Hati-hati di tangan itu bro. Tangan itu. Bro, moris bisa bro.
Tak ngantul ya? Iya. Siap ya. Gak cukup lagi. Ya, coba ganti bro. Nih. Pasabete bro, kang apa bro? Siap ya. Siap ya. Yo. Kena. Dipancot juga, bro. Dipancot dong. Pancot, guys. Anuknya keluwen juga, guys. Jadi, biyen iku timnas kiper, guys. Anggo gratis kok dadi. Gratis, ngoten jai, guys. Uwe enak iku. Rasanya lagi kecut rasanya guys. Iki dipangan cedok tumpai bro. Itu bae. Heeh, tumpai. Kayak haji ngene kok lho. Iki sirsak apa muris, guys? Yo sirsak kena panggis kena muris kok mau muris. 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 Yo muris. Muris sirsak ya. Tapi iki wis dipangan pancot guys. Cedok. Terus cedok kan? Selesai. Kok jelasin lah. Bos Riko lu lengkap guys, nang alas ini ngegeraji barang berarti berarti ya gerasi oh enak guys kayak itu kularang guys ini guys kayak itu lho nah ini mantap bro ini dipakai no kewan dia Arta guys, ini guys milih ya bro coba mantap pak. Wena. Wena ayo. Seger. Mantap bro. Vitamin apa lagi bro? K. Apa? K. C O C. Vitamin C bro. Nah, lek nang alas bro. Alas itu lek bagi ni wong sing ngerti bro. Iya. Koyo Alfamart bro. Mau bro? Iya sembarang ngono. Bro. Ngono panganan. Panganan. Ngombeono. Ngombeono yo. Nek kepengin ngopi. Lho ono wit kopi. Ono wit kopi. Kareng-kareng lengkap. Jare Bos Riko sang pecinta alam iki go alas niku lengkap. Ibarate iku Alfa apa toko minimarket. Ngarang ono. Pengin iwak ya ono kali. Pengin iwakan bisa api man bele tang. Tapi luang bae. Kale. Ali bajing-bajing gak apa bele. Oh, enak rasanya kok. Gurih. Mantap, bro. Enggak.